Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fauzan Ahmad Zainuddin dari kelas 11 TPM 2. Di sini saya akan membacakan pratantara dengan judul Tenggulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing wonten sonten para rawuh ingkang kinurmatan, mugi tansah pinaringan sing rahmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing wekdal menika kita sami nglaksanani adicara tinggaban utawi mitani niku upacara tradisi nalika ibu gandum pitung bulan. Adicara menika kalian Patih Sami lan Putih Sumpia ingkang nyuwun pangestu Budi Jatuh Bayi ing kaduntanipun tansah pinaringan sehat, selamat lan dados anak ingkang saleh-saleha. Runtutan acara ing dinten menika kados mekaten. Acara pertama pembukaan lan pembacaan doa. Acara kedua siraman ibu ngandut. Acara ketiga rokohan lan selamatan. Acara keempat pungkasan donga bebarengan. Mugi kanthi acara menika Gusti Allah paringi marka ibu lan jabang bayi tansah wilujeng dalan kulawarga tansah pinaringan kabedan. Matur nuwun saken dumateng para rawuh sedaya ingkang sami kersa rawuh lan derek ndonga. Sekian pratantara yang sudah saya sampaikan. Bila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.